Pemirsa jagat maya, dunia maya maupun dunia goib, besti bolo ratu Icliknya dari Jawa Timur, ya toh, ratunya Iclik. Ini bolo, dari ini wes oleh Iclikan 6 jelas wes lo Mas Hasim, aku saiki yo pengen ngeluk cowok itu Mas gitu loh, biar akrab, biar mesra, biar romantis, yes embung mas apa sepenting sing komen genku sing selalu seneng periclikan, perkuntulan gitu, perjingatan ya tak celuk Mas lah pokoknya, mbuh tuwek, mbuh nom, mbuh anu pokoknya tak kabeh tak celuk Mas pokoknya, apa meneh sing berduit gitu, wih tahun saya tak celuk Mas pokoknya, yang berduit lebih tak celuk Mas. Ini bolo kesel oleh iclikan ya uwe sakjane sejatine saya nemu iki yang duwe iclikan, cuma tak dulikne tak lebok nang jero kresek ngene ya. Mosok saya nemu randu iclikan yo kecut bolo lah Kang, kecut. Jan kaya monto-monto, saiki pejuh ora ditokne ya. Asile mumet pusing puyeng. Wis embung gabyek ngono. Aku ndek ngenane yang gua karo cowok inisiale jenenge E. Yang gabyek lah aku ngono, Mas tokno to nek wis gatel iki lho Mas, tokno to, ayo to bantunen ngetokne gejuku bantunen tolongan gitu. YE ini inisialnya YE pokoknya Mas ndang to ngene takon bantu ngetokne, jadi ben penak gitu loh. Rumah saku nek saya mekokok iku lek enek sing ndelok iku kaya ada keterpuasan tersendiri gitu loh. Lek ngetokne dhewe iku koyo gak penak. Mosok tahun-tahunan ngetokne dhewe kan gak penak. Penak ngetokne gede iku lek enek sing nyawang gitu loh, nyawang awake dhewe. Terus enek sing bisiki kata-kata goib kayak gitu. Jadi bantu dhewe enek sing ngarahne lho kiri-kiri kanan. Iku jan enak banget kayak gitu loh. Enak kayak lebih ada pacuan tersendiri, kayak enek sing menggebu-gebu gitu loh. Terus kayak lek libido munjuk, hormon kita bergejolak iki, tetek apa dhewe iki mengembang. Semakin adewe setiap hari merangsangku, setiap hari itu mengembang, baik cewek maupun cowok. Lek cowok apa nih sing ngembang, masuk tetek ya gitu. Lek cowok itu sing ngembang karena ada rangsangan hormon di sana. Kalau cewek itu rangsangan hormon terkuat itu ada di susune. Jadi nek gue semakin merangsang semakin gede. Cowok sebaliknya kayak gitu. Makanya cowok sing gampang ngacengan iku koline gede. Cewek sing seneng ngacengan iku susune gede. Lek ya enek juga sing cilik iku dari hormon opo kayak gitu loh. Aku lupa namanya. Jadi itu tetap kecil tapi dia hiper, ada juga yang seperti itu. Itu bentuk tubuh sing kayak krempeng tipis itu gak iso gede. Itu ada kekurangan hormon, pokoknya kekurangan apa hormonnya berbeda kayak gitu. Itu yang pernah aku pelajari seperti itu. Tapi lek sing cewek-cewek sing model gemoy, model bulungannya gede niki iku tetek cepet gede. Gampang gede dan apa rangsangannya kuat, apa meneh sing hiper, wah cepet gede muka, ora sah dadak dioplas, ora sah dadak di silikon, ora sah gawe susu tambahan, iku wis monyor mengkah gede. Pokoknya bocah iki sing modele gilik-gilik, gemoy bokonge gede, iku gampang iku hormone iku hormone iku ki kurasi hormonnya bagus, apa meneh mangane bervitamin, iku luwih bagus, iku luwih gede teteke, lebih gampang cepet gede kayak gitu. Apa nek terangsang bendino, apa nek sing nguyak bendino, apa nek sing ngencut bendino, apa nek sing dilatih putingin bendino, wes gampang dan gede. Aku jane nek sing ngumet bendino ya demen ben gede. Apa nek sing ngumek nek sing ngene kokoke ngene, nek sing mijeti antara gini terus pokoknya nek sing liriti ngene jan wis salah jan enak pokoknya bisa kembut lah nang dalane nang dalan bayi barang iso kenyut wes gak karu-karuan cah wis ngene. Salam kentua ya cah. Jadi positive thinking, edukasi perkentuan itu dicerna dengan baik-baik. Jangan saling menghujat, silahkan komen sharing perkentuan sing enak opo, terus pengalaman kentu sing paling enak opo, terus
hiburan rakyat miskin, rakyat jelata aku ngijlik, kowe ra ngijlik dasmu bau trek, aku dhewe gak ngijlik mumet stres, akhirnya gampang emosi setelah duit ra duwe, golek kerjaan angel, kentura terpenuhi maksimal iku yo nek ade mbas ngene iki kena bahan coli